Republik Islam Iran aku tresno panjenengan Republik Islam Iran aku tresno panjenengan pol-polan ya mung siji iki negara Islam sing wani melawan Israel ya mung siji iki negara Islam sing wani melawan Amerika tansah maju ra duwe wedi tansah wani maju terus pantang mundur ya mung siji iki negara Islam sing wani melawan Israel ya mung siji iki negara Islam sing wani melawan Amerika. Allahu Akbar. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.